Teman-teman, sebelum nonton jangan lupa ya klik like, subscribe, and share. Pinanggih malih pamirsa kalian kula Sheila Oktarina temtu mawon ing pawartos Jawi spesial kebangkitan Isa Almasih. Kata informasi menarik sampun dipun rangkum kagem ngancani santai panjenengan antawisipun kegiatan pahargyan mingratipun Isa Almasih wonten maneka warni Gereja Indonesia. Artos roti kalian anggur lebet perjamuan suci tumuju dinten riyaya Paskah. Jelajah budaya tradisi sakral semono santa wonten NTT. Pamirsa menika pawartos Jawi. Pamirsa sukarena nyambut wungunipun Sang Juru Selamat inggih umat Kristiani wonten Indonesia mahargya mingratipun Isa Almasih kanthi adicara ingkang sakral ingkang kaisi kalian penyembahan pujian lan hormat ingkang dipuntindakaken wonten ing saben gereja ing Indonesia. Boten namung menika mawon nggih pamirsa tembang haleluya dia bangkit, haleluya dia hidup, haleluya dia naik dados salah setunggal simbol wungunipun lan mingratipun Yesus Kristus ingkang asring dipun nyanyiaken wekdal ibadah wungunipun Isa Almasih. Pamirsa menika sedaya pawartosipun. Pamirsa, kegiatan pahargyan dinten wungunipun Isa Almasih utawi Paskah minangka kegiatan umat Kristiani kagem ngibadah wonten gereja. Kawontenan hikmat lan kebak sukacita nglingkupi secacah gereja wonten Indonesia. Lebet pahargyan wungunipun Isa Almasih ewonan umat Kristiani saking pundi kemawon laladan nderekaken ngibadah khusus ingkang dipun wontenaken ing gereja-gereja piyambakipun sedaya. Pahargyan menika nandhakaken kedadosan wigatos lebet ing iman Kristen. Wonten pundi Yesus Kristus wungu lan mingkrat dhateng suwargi. Wonten Katedral Jakarta, limrahipun ngawontenaken ngibadah ingkang dipun rawuhi atusan jemaat. Ibadah dipun kebaki kalian pujian, donga, lan renungan ngenani makna wungunipun Isa Almasih. Boten namung menika mawon, pahargyan wungunipun Isa Almasih ugi dipun wontenaken kanthi meriah wonten ing secacah kita ing Indonesia. Kahanan ingkang serupi ugi kapirsan wonten ing gereja sanesipun wonten kita Tangerang kados gereja GBI Modern Land. Ibadah wungunipun Isa Almasih menika limrahipun ugi nampilaken paduan swantem lan drama ingkang nyariosaken cariyos bab wungunipun Isa Almasih. Wonten ing secacah laladan, pahargyan menika ugi dipun warnani kalian kegiatan sosial kados bakti sosial lan kunjungan dhateng panti asuhan.
Bab menika nedahaken sengkuyungan lan kaperdulian saha kasih ingkang dipun tilaraken kalian Yesus Kristus kagem para pengikutipun. Pahargyan menika dados momentum kagem umat Kristiani kagem ngrenungaken malih janji keselamatan lan kewrungon ingkang sampun dipun paringaken Yesus Kristus. Pamirsa, ngertos panjenengan sekar pujian prasaja nanging kebak makna. Haleluya, dia bangkit, dia menang, haleluya, dia naik. Saestu saya populer lan dados simbol pahargyan wungunipun Isa Almasih wonten ing kathah gereja wonten Indonesia. Dengan pasti, dengan iman, nyatakan kekuatannya. Lirikipun ingkang lugas lan gampil dipun enget, dipun iringi melodi ingkang merdu lan damel rena penggalih, dadosaken sekar menika saged nyentuh manah kathah para jemaat lan dados saperangan ingkang boten kepisah saking ibadah wungunipun Isa Almasih. Nyatakan kekuatannya, kedahsyatannya di hidupku. Monceripun sekar menika boten namung kapirsan wonten ing gereja-gereja ageng ing kitha-kitha metropolitan, nanging ugi wonten gereja-gereja alit ing plosok negeri. Kathah jemaat ingkang ngraosaken sekar menika sagah nguntapaken sukacita lan pengajeng-ajeng piyambakipun amargi wungunipun lan mingkratipun Yesus Kristus. Kathah pendeta ugi maringi panilaian menawi sekar menika dados sarana efektif kagem ngaturaken pesen Injil dhateng jemaat. Sekar kasebat kuawi mbangkitaken sengkuyung lan iman jemaat kagem lajeng nderekaken teladan Yesus Kristus lebet pagesangan ing sedinten-dinten. Ku menang bersama Yesus Tuhan. Ku menang di dalam peperangan. Ku menang. Sekar haleluya dia bangkit, haleluya dia menang, haleluya dia naik. Sampun dados perangan saking tradisi enggal lebeting pahargyan wungunipun Isa Almasih. Maringi pirsa kados pundi musik kepareng minangka sarana ingkang efektif kagem ngaturaken pesen iman lan pangajeng-ajeng. Haleluya, dia naik, Roh Kudus turun. Haleluya, haleluya, dia bangkit. Haleluya, dia hidup. Haleluya, dia naik, Roh Kudus turun. Wah, maneka warni nggih pahargyan ingkang dipun tindakaken wonten ing secacah gereja nggih pamirsa. Kalian kebak ing raos hormat. Umat Kristiani ngedonga ugi mahargyan lan ugi temtunipun lagu rohani kasebat saestu kebak ing makna lan cocok kagem dipun nyanyikaken wedha pahargyan wungunipun Isa Almasih menika nggih pamirsa. Kita tilaraken pawartos kalih kala wau, salajengipun kita badhe mangertosi kenging menapa umat Kristiani nindakaken perjamuan suci kanthi dahar roti lan ngunjuk anggur. Lan menapa nggih artos saking roti ugi anggur kasebat? Menika pawartosipun sedaya. Pamirsa, kasunyatan pasamuan suci sanes namung dahar roti lan ngunjuk anggur kemawon. Awit wonten ing salebetipun menika kagungan makna lan pesen ingkang badhe dipun aturaken lho.
Tumuju pahargyan Paskah kagem mengeti wungunipun Isa Almasih, kathah gereja wonten Indonesia ngawontenaken pasamuan suci. Ibadah menika minangka momen sakral kagem umat Kristiani. Wonten pundi roti lan anggur kagungan makna simbolis ingkang lebet kekait kalian pangorbanan lan wungunipun Yesus Kristus. Roti ingkang dipun pecah-pecah lebet pasamuan suci nglambangaken salira Isa Almasih ingkang sampun dipun salibaken lan dikorbanaken kagem nebus dosa umat manungsa. Tindakan menika ugi nglambangaken persekutuan ingkang kiyat antawis jemaat lan Yesus Kristus. Anggur ingkang dipun unjuk lebeting pesamuan suci nglambangaken rah Isa Almasih ingkang kacurahaken wonten kajeng salib. Kalian ngunjuk anggur, jemaat nyotokaken pengakenan kalian pangorbananipun Yesus Kristus lan nampi anugerah keselamatan ingkang sampun dipun paringaken Yesus Kristus. Roti lan anggur sanes namung ngemutaken kita badhe kasedane Yesus, nanging ugi kemenanganipun tumrap pejah lan dosa. Wungunipun menika nandhakaken kemenangan ingkang sampurna lan janji pagesangan langgeng kagem piyambakipun sedaya ingkang pitados. Kagem umat Kristiani, pasamuan suci inggih menika momen sakral kagem mengeti pangorbanan Isa Almasih lan ngenggalaken perjanjian kalian piyambakipun. Kasunyatan roti lan anggur lebet pahargyan wungunipun Isa Almasih kagungan kebak makna lan sakral saestu nggih pamirsa. Nah, sasampunipun pawartos Jawi badhe wangsul malih kanthi informasi menarik sanesipun.